walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza adamat ummati ad-dunya nuziyat minha haibatul Islam wa idza tarakatal amra bil ma'ruf wa nahya 'anil munkar hurimat barakatul wahyi wa idza tasabat ummati saqatat min ainillah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulillahil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin amma ba'd. Alhamdulillah, jamaah subuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, malih lan malih monggo kita tansah syukur dumateng Allah. Allah Subhanahu wa taala mari kenikmatan ingkang kathah dumateng kita. Nikmat ingkang boten saged kaetung malih nikmatipun Allah ingkang dipun paringaken dumateng kita sedaya. Sing sampun kathah niki nek kita syukuri Allah Subhanahu wa taala badhe nambah malih nikmat. Mugi-mugi kita tansah ditambah nikmat kali Allah Subhanahu wa taala sehingga kanthi nikmat-nikmatipun Allah ingkang tercurah laksana hujan niki saged kita gunakaken terus kangge taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala zat ingkang nyiptakaken sedaya makhluk niki diciptakake kali Allah. Sing enten bumi, sing enten langit, sing di dalam bumi, sing di dalam langit, sedaya ciptaanipun Allah. Sedaya ingkang nyiptakaken Allah lan sedaya ingkang memelihara nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala maringi pagesangan dumateng kita. Allah Subhanahu wa taala maringi pagesangan dumateng kita niki nggih nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Sehingga jamaah sekalian ing dalam pagesangan sing Allah paringaken dumateng kita niki terus pundi kita gunakaken kangge taat dumateng Allah. Saya kasipun gesang pecah sedaya niki ciptaanipun Allah. Lah niki jamaah sekalian kangge manusa nggih menika niki ujian saking Allah Subhanahu wa taala. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Allah Subhanahu wa taala menciptakan pejah, Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken gesang kangge manusa niki. Kalian ingkang mulya niki Allah Subhanahu wa taala hendak melihat siapa di antawis kaula-kaulane niki sing terbaik amal. Allah menguji, Allah tidak melihat, bukannya Allah tidak melihat. Bahkan Allah Subhanahu wa taala zat yang Maha melihat. Maka jamaah sekalian ini ujian saking Allah Subhanahu wa taala. Dan jamaah ingkang mulya ingkang dipun mulyakaken Allah taala, sinten tiyang ingkang sukses inggih menika tiyang ingkang paling apik berbuat amalan. Niki jamaah sekalian, amalan-amalan niki jamaah sekalian sedene enten nilaine wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tiyang iman sikap itu seperti menyerahkan gesah, menyerahkan pejah niki dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kata sing dipun sebutaken inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sak temene uripku, matiku, ibadahku, salatku kabeh niki namung krana Allah Subhanahu wa taala. Nikilah namine puncak peribadatan seorang hamba nggih menika keikhlasan sedaya niki diserahaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah hadirin. Insyaallah niki perlu kita cek terus niat kita. Awal, pertengahan, di akhir, selepasnya. Iki terus pundi sedaya niki namung krana Allah. Niki nek krana Allah Subhanahu wa taala sedaya enten nilainipun. Karena jamaah sekalian mboten ditingali kathah segede kali Allah Subhanahu wa taala. Tetapi terus pundi sing ditingali kali Allah Subhanahu wa taala nggih menika keikhlasan ing dalam nglampahi tugas saking Allah Subhanahu wa taala. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora ndelok rupamu lan bondomu nanging Allah mirsani ati lan amalan. Niki lha sing dipirsani Allah Subhanahu wa taala. Pramila tiyang iman iki senantiasa terus pundi nulurusaken niat, nulurusaken amal semata-mata dibuat krana Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah hadirin. Insyaallah. Sekalian, lah kang ngasalaken niki lah jamaah sekalian, perlu kita niki senantiasa ngluwahaken wekdal, senantiasa kita niki berlatih diri nggih menika
berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sebulan kepungkur gitu ada keniatan mriki ngeluarkan wekdal malih mriki lan mriki niku pun tawari kangge bapak-bapak mriki sinten ingkang mboten niat angkat tangan akhirnya mboten enten sing angkat tangan berarti niat sedaya. Alhamdulillah selama jamaah mriki dugi niki terus beni bapak-bapak mriki mengke sedaya disuwun saged ngancani program insyaallah nggih insyaallah saged nggih full sami-sami 3 dinten enten masjid iki mangane napa nes sedaya enten masjid iki TKP ngeluarkan medal full dan nek mboten saged saestu batin mboten saged enten keperluan-keperluan nggih mboten masalah keperluan itu diselesaikan tapi terus budi kita berusaha terus enten wekdal longgar niki kangge sareng-sareng mudzakarah mungkin mudzakarah komplit nggih piye to carane turu sing bener ben enek regane maka dhewe niku bedinten nggih tilam-tilam pada sepertiga pagesangan kita niki nek umur swidak telone swidak tahun niku 20 tahun nilainya turu tok mboten enten regane ibadah kita niki merupakan kerugian kangge ibadah kangge kerja sehingga sedua yang niku mungkin enten mudzakarah sehingga terus pundi kita lampahi sedaya niki kelawan berdasarkan enten ilmune insyaallah niat ya insyaallah lho enten makaten nggih sampeaken sing niat pun sinten iki insyaallah lintene guys sak wekdal-wektale niku dilewahaken insyaallah Pak nggih nek mboten dilewangne waktu niku nggih tetep entek mawon malah sakniki cuwopet bodho entek ngoten niku Allah nek makhluk ketoke diobati malah mari diobati malah mati kuwadah mati mboten masalah pancen akhire tiyang iki kudu mati perkara mati mboten masalah bagian kabeh sing penting kita siapaken terus pundi bekal kangge sangune nek mati niku insyaallah nggih insyaallah subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh